Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinembuh arming pambudi, mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Rahayu, rahayu, rahayu ing sami kala. Sesarengan ngaturaken raos syukur wonten kesadaran Gusti kang Maha Kawasa. Tumapa ing dadi kang gandhal menika, pinadelasan kula taksih pinaringan kawilujengan kabagas warasan sehingga saged ngrawuhi menapa ingkang dados serat sedahan utawi undangan saking keluarga Bapak Jianto. Pangestu kasuwun rahayu ing sedya. Mugi kalenggan dalu menika wiwit purwa madya wusana tansah pinayungan berbaning kawasa. Para tamu sinarengan campur sari mandawara. Dalu menika sowan kesemranipun para bapak ibu. Mila sawetawis kinarya pambuka semangga. All artis para kadang seniwati kita campur sari manuhara. Sudah saya panggil untuk pertama kali. Artis satu ini asal Kota Madiun. Ini apa bapak ini penyanyi? Luar biasa sekali yang cukup subur.
penyanyi yang sudah hadir dan dengan penyanyi semuanya. Yang satu ini ingkang asring penyanyi tonton di streaming-streaming YouTube, sering ikut wayangan dan pesidan yang lagi viral sore ini, di samping sebagai bos kita dari Campur Sari Manohara sekaligus juga Miras Gereti Kabel. Mohon untuk Manohara Sinden. Yeah.
untuk Mami Manohara. Biasanya bintang tamu itu datang dan hadir malam hari. Iya. Berkokine nggone rekan sendiri mitra kita mulane jenengan sore tak aturi. Sekaligus aku pengen jawab penasaran ibu-ibu sing dolen ya ning kono ku. Alhamdulillah. Saderenge aturaken salam rumiyin. Nggih, nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nanti efek sih Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si mejo kene banter, si mejo kene belas lan sing ngomuni. Jane batin, Mbak. Batin. Oh, di batin yo muni yo krungu yo ngireng. Coba dibalani neh, dibalani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya lak nggih sami sehat nggih, Pak Bu. Buhan tetap sehat nggih. Nggih bersyukur alhamdulillah. Pilih di pilih akeh bu usum buhan apa usum corona? Nah, mending buhan kan. Lah iya to. Lah usum corona akhirnya mati dibuka ta yo. Di kok ya. Alhamdulillah sedaya pun kelampahan pun kelewatan nggih Mas. Alhamdulillah iki kali merdekane. Kali merdekane ibu kanca-kanca seni wis mulai bisa aktivitas meneh. Juga masyarakat juga ora bingung wes. Ora bingung. Ora wedi-wedi karo corona. Alhamdulillah. Saiki karek sehat. Sehat tetap jaga kesehatan. Betul. Jaga kebersihan. Nggih. Alhamdulillah iki teng gading iki nembe iki. Satrian gading. Nggih. Teng daleme Mas Jianto iki ngono ya krune Manohara. Oh ngono. Tukang gawe janur. Oh, nggih. Alhamdulillah iki jane yo kudu asline iki gak iso, Mas. Sampun sale Manohara makane ya iki ya komplit-komplit ora lah. Digawe ringkes. Digawe ringkes lah. Sejene ngono ya menyesuaikan karo tempat to. Wis nggone ciuk duwi diangi bi yo iso. Dan ra yo iki sapi yo. Kaya ngerti menek terus pindahan terus diobor iki kok guru. Alhamdulillah. Kula iki ngaturaken matur sembangun kagem kanca-kanca krunya Mas Dela. Terima kasih yang dari Sragen juga terima kasih. Iya. Alhamdulillah iki cara gak ngene Mas Dianto langsung tak salahke. Biasa ulang dadi yo. Oh ngono. Maksudnya sing disalahne iki jope ngono. Iya napa yo. Iki ora ngene bolo dhewe moh. Ya karo nambani kangen piantun satria. Alhamdulillah. Iki acarane sunatan Mas putranipun Mas Rafli. Mas Rafli nggih. Nyapa kok dijenengne Rafli? Apa ya? Tegese. Tegese apa sampun sampean? Rafli. Rafli. Kuwi saka tembung ra karo fri. Rafli apa? Ra kuwi rangkumane bapak karo ibu. Oh ngono. Nek fli. Li iki teke Jianto. Angel men kuwi. Kaya Rafli. Rangkane nggone bapak karo ibu. Heeh, lha sing berperan ning kono Kang Jianto. Kula dongane muga-muga Mas Jianto sih menjadi keluarganya semuanya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putrane besok dadi petake dadi putra sing pinter. Berbakti kepada orang tua. Sekolah saya pinter besok bisa mikul duit mendem jeri waktu. Tapi nek bapakmu coba pendem saiki besok nang stuwek wae. Sopo? Lah kok kan mendem kuwi kek. Tegese asmane sing dipendem ora wong kok dipendem kok. Jadi ini yang rumah Nohara datang lagi, tidak mau ya bisa nek. Kloter pertama ini kloter kedua. Jadi kloter kedua. Iya. Oh iya. Pak Lutfi, selamat datang.
Alhamdulillah iki aku yo mari nganu yo Mas. Bawa mawon nggih. Oh nggih nggih nggih. Bawa sana. Ya ya kita mulai. Ya halo. Monggo Mbak Lesti cara lenggah.
Terakhir pinarak legai nggak lebih rawuh maga.
suasana tentrem ngene iki terus diatur ke langgam ngono kuwi jan. Benar. Padahal iki yo koret-koret suarane. Ayo tanggal-tanggal ngene iki arep iki. Lho iya. Nek iki kan kok beduan tuh. Iya kok Mas. Jam 0 menit. Oke, mari matur suwun jenengan. Enggak ewu sampai kene. Kang sampun bindak. Nggih. Nggih. Napa nggih? Mbak pilih matur tamu ndutan. Bu. Ibu-ibu ada request lagu apa? Sari napa? Lali janji Mbak Mei. Halo. Lali janji nih Pak Mudutan itu saking meja sebelah sini red. Red sini. Meja nomor 1. Nah. Lali janji karo bubuk asmara. Setia tunggu nggih sampean. Monggo. Benar enggak enggak ngendur aku. Nah, aku jenenge kok tenan. Aku karo tukang kendang kok diceroti. Nah, ayu ki aku kok ceroti. Ya ini kok ya wis ceroti. Nah, dhewe lagi Terima kasih, Gede. Akan monggo. Setia tunggu, saya akan tak mau.